Batang bulu pitu durung rabi-rabi dereng. Sebabe ngapunten jeng Nabi, kulo bisane dereng garwa dudu perkara napa-napa. Terus kulo niki wedi. Wedi ngapa? Kulo niki wedi mbok kula jamane kula duwe bojo ora bisa ngopeni bojone kula. Wong kula lagi kaya kaya mangan beangel kon ngurusi bojo kula wedi mbok nganti kula niki ora bisa ngopeni anak, ora bisa ngopeni bojo, ora bisa makani keluarga. Sebetulnya Bu, kita secara tidak sengaja dan selalu dilakukan ngenyek karo Gusti Allah. Apa kadangkala sok kita tidak sadar kita mengatakan lah ngesuk nyong mangan apa, lah ngesuk nyong kepriwe, lah ngesuk nyong kepriwe mangan apa, anakku mangan apa. Kata-kata itu ketone sepele, tapi ternyata bareng dipahami kata-kata itu pada pengeceng ngenyek karo Gusti Allah. Dianggap Gusti Allah melarat orang mampu ngurusi kulon jenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil gharim hajjalin at-tahirin gambin fi anti qalilatin ghalabat fiatan kasaratan bihindillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Qul Allahu a'udhu rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mungkaramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi, yang saya hormati, ingkang tansah kula bekteni, ingkang kinabekten ngarsanipun pengurus atau takmir Masjid Besar Darussalam Desa Nusawungu, ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Rama Kiai Bisri Mustofa, ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Rama Kiai Imam Al-Udin. Kula ngaos teng pundi-pundi mboten dledeg. Begitu ngaji nang kene bleng maring KUA. Aduh. Kula nggih ditangleti kali Pak Kiai Imam. Lho, dening dhewekan bukune wis ana. Calon endi mangke Pak bar magrib Pak Kyai. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Rama Kyai Imam Al-Utin, ingkang tansah kula hormati kula tangtimi kepala KUA wonten Nusawungu Kecamatan Nusawungu, ingkang tansah kula hormati. Yang terhormat keluarga besar Forkom Binca Muspikah Kecamatan Nusawungu, terhormat Bapak Misran SHMM, kebarang hadir Pak Camat, Bapak Sunari selaku Pak Kapolsek yang saya hormati, kula hormati seluruhnya dari jajaran TNI Polri. Wonten ing Koramil, wonten Polsek yang saya hormati dan Ramil, Pak Kapolsek ingkang para kader hormati. Serta keluarga besar pemerintah desa, Desa Nusawungu, Mbah Rahmat yang saya hormati, seluruh jajaranipun ingkang tansah kula hormati, andahanipun Pak Sekdes, Pak Jarik, Pak RW, RT, Pak Kadus Kaur yang saya hormati. Keluarga besar wonten ing Ranting Nusawungu,
Garsanipun Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor rekan-rekan kita Ibnu IPPNU yang saya banggakan lan poro rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdin nahdiat mustamingin mustamiat rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil kiamat kelak. Amin. Allahumma ya rabbal alhamdulillah malih Pak Bu kula pribadi ora nyana babar blas. Pilih badan kula dikersakan kali Gusti Allah saged nderek Morosebo nderek sowan. Wontening masjid besar Darussalam wontening desa Nusawungu kalih Mbah Kiai Bisri kalih Romo Kiai Imam lan sedaya para pejabat kita semua. Kula pribadi orangnya nababar pisan karena apapun yang terjadi pada hari ini pada siang sore hari ini atas rahmate kehendake Gusti sedaya atas kersane pangeran cara bahasa Mesir romyatan min ghairi romin. Kulo pribadi awak kulo badan kulo orangnya nak bisa kempal manunggal ngeten seperti ini bertemu kali Pak Camat Misran SHMM berjumpa kali Pak Kapolsek Pak Sunari kali Romo Kiai Haji Imam lan sedaya para alim kiai ingkang satu hukina bekten kabeh rahmate kersane Gusti dielingaken kali Pak Camat Subhanul Yaum Rijalul Ghad. Pemuda-pemudi anak-anak hari ini adalah pemimpin-pemimpin di masa yang akan datang. Ngelingi penyakit sing diaturaken kali Pak Camat kita kudu sadar. Yang namanya anak-anak kita hari ini lare-lare dijak ngaji orang ketang diiming-imingi telur gulung. Orang ketang diiming-imingi cimol. Orang ketang diiming-imingi panganan sing penting bocah pada mangkat ngaji minimal kupingnya terbiasa dengan wacanan Quran dengan wacanan sholawat Allahumma. Anak-anak kita dielingakan kali Pak Camat tadi beliau mengatakan bahwa anak-anak kita dijaga diawasi diawasi dan diawasi karena maju orang di Nusawungu kenceng kendone pemerintah Nusawungu gumantung anak-anak kita hari ini kenceng kendone pemerintahan Indonesia sekalian tergantung anak-anak kita hari ini karena pemimpin masa depan Indonesia 20 tahun mengarep adalah asale kang lare-lare Nusa 20 tahun ke depan rasa suwe-suwe 15 20 tahun mengarep sing dadi bupati Cilacap, bupati Banyumas, sing dadi kepala dinas nang Indonesia, nang Jawa Tengah, nang Cilacap, asale bocah-bocah Nusawungu. Allahumma mulane mempersiapkan anak-anak kita mentale sehat, awake sehat, batine sehat. Ada dua perkara yang penting. Apik orane bocah rong perkara. Faktore satu lingkungan keluarga ini sangat penting. Kok aman dan ora kuat nang lingkungan keluarga bocah pada metu kang circle keluarga dianggap wong tuane ora sayang dianggap wong tuane ora cinta broken home dan sebagainya akhirnya goleti ngendek-ngendeki truk nang tengah jalan dan sebagainya apa asale paling utama lingkungan keluarga. Karena saya adalah orang BK jadi ngerti mempelajari tentang psikologi anak. Mulane oh bocah ternyata rata-rata sing pada dolanan nang tengah dalan ngendeki truk-truk gede dan sebagainya. Jebule adalah anak-anak yang rindu kasih sayang keluarga. Nomor dua lingkungan pergaulan. Nek lingkungan keluarga kecekel terutama seorang ibu rumusnya adalah nek ibu ne apik anake mesti apik tapi nek bapak ketok sing apik anake urung tentu baik tapi nek ibu ne jelas apik droge mesti apik soale wong tua ibu kuwi kaya babon kok kaya babon masulin lho wong tua itu seperti babon sing ngremi ndrok itu bukan jago
tapi babon. Ndi ana babon gelem priatin. Ndi ana babon gelem tirakat. Babon ngengermi enduk-enduk pirang-pirang selikur dina. Babone gelem tirakat, babone gelem priatin, babone pada tuwajuh tumaknina, babone mantep ndroge anget selikur dina puasa babone, selikur dina puasa ndroge, ndroge anget selikur dina netes dewek-dewek. Tapi nek babone pelendak-pelendik, nek babone pecicilan uber-uberan karo jago nang tetean, rampung nang tetean geri-geri-geri kaya gue ya. Iya. Pecicilan ora karu-karuan orang nganggo tatanan, ndroge keleleran, ndroge terbengkele, ndroge ora diopeni, akhire ndroge ndok wurung dadi ndrog goblok. Mulane betul nek ibune apik, mbak-mbak calon-calon ibu, adik-adik kita, cewek-cewek calon-calon ibu, nganti Kanjeng Nabi dawuh regane wong wadon larang, sampai Kanjeng Nabi dawuh nopo, al mar'atu 'iwadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadat fasadal bilad. Kanjeng Nabi memposisikan wanita larang regane, al mar'atu 'iwadul bilad, orang imadul nusawungu, imadul bila cagake negara, negara lho bu, ora terima nusawungu, negara. Nek apik wong wadone apik negara, nek rusak wong wadone remuk negara, nek sebabe karena perempuan adalah calon ibu dan ibu pendidik pertama bagi anak-anak. Mulane batine beda nek anak ketunggon ibu ketimbang anak mung ketunggon bapak, secara batine beda. Soale apa? Tingkat kebatine ibu luwih landhep maring anak. Lah nang wetengan sangang wulan 10 dina. Nek kula ta di korting Pak Camat, kula kan prematur. Kula kan 6 bulan 28 dina. Ya niki kula muga-muga dadi salah satu wasilah anak sing birrul waliden. Sebabe Mas Ulin prematur salah satu bentuk birrul waliden. Kok bisa? Karena wong meteng kan rekasa. Wong meteng kan rekasa. Wong mateng rekasa. Mulane ibune kula tekor 10%. Wis 6 bulan bae. 20%. Wong wadon regane larang. Ada seorang nabi tapi istrinya kurang baik, anake ya ora dadi. Sapa? Nabi Nuh alaihi salam. Duwe anak lanang namanya Kanan. Nabi tapi garwane ora apik. Akhirnya apa? Anaknya ketularan. Soalnya apa? Ibunya orang apik, istrinya Nabi Nuh, istri pertama Nuh alaihi salam, punya anak diantaranya namanya Kanan, wong sing ora manut. Kenapa? Bapaknya apik tapi ibunya orang apik, anaknya melu ketularan. Lah nenek ibunya apik, mbak-mbak pemudine hebat, perempuannya mantep, sampean calon-calon ibu, ya Allah dijaga segala-galanya. Apa wong wadon kan nganti jeng Nabi ngendika, al mar'atu 'imadul bilad, siji lingkungan keluarga, loro lingkungan pergaulan, kanca batir. Kanca batir mulane cara ratu wayang, wayang ratu kuwi duwe ponokawan. Ponokawan pono arane weruh, kawan arane batir. Dadi sing jenenge ponokawan kuwi kudu weruh sapa sing dibatiri. Dadi golek batir pun aja sembarangan. Karena apa? Yang namanya kanca batir kuwi mempengaruhi psikologi kulon jenengan. Duwe kanca batir senenge rasan-rasan, mesti ketularan rasan-rasan. Duwe kanca batir bakul minyak wangi, wong sering kembul minyak wangi ya ketularan mambune minyak. Ya duwe kanca batir bakul juragan duren, bendine ana duren ya kecekel mambune mambu. Duwe batir senenge ngaduk sepiteng, ya ketularan mambu duit nggali sepi sepiteng, mambu duit teh duit sepi sepiteng. Artinya ngono se gumantung kelawan kembulane, gumantung kelawan kembu lane, dua perkara kecekel. Tapi paling penting adalah faktor keluarga. Pemerintah kecamatan hanya ingin mengarahkan, Pak Kapolsek mengarahkan, tidak bisa lebih. Paling utama adalah lingkungan keluarga. Perhatian paling penuh lingkungan keluarga. Pak Camat orisan jagane saben bocah-bocah ora bisa.
hanya memberikan kebijaksanaan, memberikan aturan, memberikan cara-cara, itu saja. Lah sing ngopo ini anak bendina nih kecekel bocah, wong tua, bapak kelawan ibu, terutama mbak-mbak calon-calon ibu, ibu nih apik anaknya mesti apik. Allahumma, karena nuwun sewu, tanah Jawa niku tanah sing luar biasa memang. Sampai ada seorang ulama besar namanya Syekh Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenalnya Syekh Jumadil Kubro, itu ulama ahli Quran. Syekh Jumadil Kubro ulama ahli Quran. Ketika masuk tanah Jawa, ben masyarakat pada seneng ngaji, tapi ternyata ketika pada mulai seneng ngaji, gunungnya jebluk, dela-dela jebluk. Gunungnya dor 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 dor. Wong nek anak gunung jebluk ora kober ngaji, pada penek lagi banjir. Nek lagi banjir ora kober muludan. Lagi banjir ora kober mikiri rajaban. Lagi banjir gede ora kober mikiri apa-apa, mending ibadah pikirane ya kudu surut ben sekabehane selamat. Pada penek ora gunung jebluk, ulama-ulama khawatir, kene gunungnya dela-delan jebluk, aduh kepriwen kok masyarakate ketunggul ngurusi gunung. Ketunggul ngurusi bencana, ora kober ngaji, ora kober sembayang, ora kober ndandani agama, ora kober ndandani salate. Akhire Syekh Jumadil Kubro ngerti resepe. Gunung gedene kaya ngapa wedine karo Quran. Kira-kira gunung arep horek niku Syekh Jumadil Kubro macakna Quran. Apa sing diwaca? Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khasi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Gunung gedene kaya kae wedine mung karo Qur'an. Dadi gunung wis arep horeg, arep jebluk men gara-gara burung jebluke, gununge diwacakna Qur'an. Seayat tiba maring gunung, gununge rampung berkeping-keping saking wedine karo Gusti. Gunung wedi karo Gusti. Coba niku Syekh Jumadil Kubro kecekel Mbah Marijan. Mbah Marijan suwargi, Mbah Marijan almarhum, ketika Merapi mulai horeg, Mbah Marijan ngambil kendang. Mundut kendang gunungnya diwacakna kidung. Arane kidung kacer. Kenang apa diarani kidung kacer, Mas? Kenang apa ora kidung Wahyu Kartasebha? Nang ora kenang apa kidung apa cari ayu? Kenapa kok nganggone kidung kacer, kenapa diberi nama kidung kacer? Ternyata usut punya usut, kidung kacer jebule adalah terjemahan dari lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khasi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Gunung wetine karo Quran lantaran kidung kacer. Lau anzalna jebule ternyata di dalam surah Al-Hasyr. Al-Hasyr, Al-Hasyr. Mbah Marijan wong Jawa duwene hono coroko, metu Al-Hasyr, Al-Hasyr kangelan metune kacer. Mulane ini ilmu. Nek jenengan nyalon lurah utawane apa-apa, nyalon apa-apa, kok tanggane njujugi manuk kacer, mending aja ditambani. Kuwi secara tidak langsung ki ndongakna men wurung. Gunung arep jebluk diparingi kacer, gagal. Gunung arep jebluk diparingi kacer, ora sida jebluk. Jenengan nyalon lurah diparingi manuk kacer, ora sida dadi lurah. Wurung sampean. Mulane niki setitik tapi jero, setitik tapi jero, kadang kala sok ora dingerteni kula jenengan. Simpel sepele tapi akibati luar biasa. Quran. Sebabe apa, Mas? Quran niku wong nek hubungane karo Quran mesti dadi wong mulia. Romo Kiai Haji Muammar Zaid akeliling jagat gumirat. Cekelan Quran, lesane anak Quran, dadi wong mulia. Apa baik nek urusane karo Quran dadi wong mulia. Kula matur, sapa baik lan apa baik nek gelem cekelan Quran dadi wong mulia. Gelem nempel Quran dadi wong mulia. Semua obat di dalam Quran ada. Ada seorang preman. Seorang preman matur, Mbah Yai. Apa, Mas? Kula njaluk sangu. Sangu apa? Ben kula niki mentali kuat.
ben kula niki gelut rata kalah, ben kula niki hebat ora gampang diblethuk wong, ben kula niki gagah kula nyuwun amalane Mbah Yai. Mbah Yai nyanguni Quran maring lare tersebut men ngapa? Atine kuwe anak Qurane. Rumus kita adalah kita nang nusa bungo ora jaminan. Menungsa anak alane mriyang, wong urip anak juga anak alane mesti mati. Wong sehat anak alane mriyang. Dan memang kulun jenengan kudu kapanane mesti mriyang. Nek ora isa mriyang bahaya. Soale ana wong sing ora teyeng mriyang. Ana Mas, sapa Mas? Fir'aun. Fir'aun niku teng kitab Al-Jami' li Ahkamil Qurlil Imam Qurtubi disebutkan yang namanya Fir'aun selama hidupnya ora tu mriyang. Ajaman ning darah tinggi. Ajaman ning kena stroke. Ajaman kenang apa sing ngebahaya. Sing sepele-sepele Bu kulun jenengan apa? Mriyang, mumet, migrain. Cekot-cekot sirahe, gulune cengeng, masuk angin, kerokan, ndak pernah. Dadi sing jenenge Fir'aun ora tau tuku bodrek. Bakule adoh. Fir'aun ora tau tuku bodrek, ora tau kerokan karo duit, ora tau. Fir'aun selama hidupnya sehat, ora tau mriyang, aja maning darah tinggi lah. Wong sing sepele bangsane mriyang, masuk angin, migrain, cekot-cekot, gulune cengeng, babar blas. Dadi nek njenengan duwe tangga kok selama hidupnya ora tau mriyang, ora tau masuk angin, ora tau kenang apa-apa, bisa jadi putune. Iya. Barok lho, kabeh nabi dibarengi sakit dengan caranya masing-masing. Nabi Ayub sakit. Nabi Yakub sakit sepuh meripate wuto. Nabi Yakub alaihi salam. Nabi Muhammad dia diparingi sakit. Kenapa? Barok embreng adalah dosane rogol. Allahumma dungge. Mulane termasuk juga jenguk wong mriyang ya sunae Kanjeng Nabi. Mriyang pun ya juga sunae Kanjeng. Jadi Nabi nglampahi sakit kemudian cari tambahnya dengan cara sakit itu eling karo Allah dadi gampang ibadah kemudian eling selalu eling karo Allah dosane rogol barokae mriyang. Mriyang ya termasuk sunae Kanjeng. Tilik wong mriyang ya juga termasuk sunae Kanjeng Nabi. Kenal ora kenal kok tilik wong mriyang kuwi dosane kula jenengan rogol. Allahumma mulanya bapak ibu ini kemana-mana kulaturi mampir teng puskesmas tilik, bu kenal bu orang penting tilik kayak gitu baik tilik itu kabeh niku niku Kanjeng Nabi duh sapa baik sing sekelan karo Quran soalnya nang dunia orang anak sing dijamin banyu anak alani munggah gunung anak alani guguruk gunung anak alani jebluk serengenge ketone apik anak alane nabrak bumi, lintang ketone apik ambrol nang bumi. Tidak ada jaminan. Lemah sing ketone anteng kaya gie, suatu saat meledak buka panane. Lintang rogol lemah meledak gunung jebluk, segara meluntah daratan. Tidak ada jaminan. Semuanya kita, kita pun meriang tidak ada jaminan. Sing dijamin karo Allah cuma satu. Siji tok. Apa Bu? Al-Qur'an. Inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafidzun. Ingsun sing ngudunaken Quran ya saya juga sing jaga ngreksa kelawan Quran. Mulane ana preman sanguni Quran ora ketang sa ayat men atine anak Qurane ben dijaga karo Gusti Allah. Ana wong lanang lagi jatuh cinta tai kucing rasa coklat kepriwe sih wong lagi kenang jatuh cinta ya Allah lenceh banget temenan wong lanang lagi jatuh cinta apa-apa diomongna dek gunung akan kudaki lautan akan kuseberangi tapi masjid kau lewati nah coba wong nek lagu jatuh cinta kok jane kenang apa nak kula lagi gandrung-gandrung mbah gandrung-gandrung karo sapa karo putrane Pak Lurah oh lagi seneng karo anake lurah temenan apa ora iza kula nyuwun amalane ben kula dijaga karo Allah. Seneng ya seneng tapi men atine dijaga karo Allah men ora saking gendenge, ora saking seneng kepati-pati kemudian napa minger kiblate gelem gitaran karo blukang. Gelem gitaran karo blukang nang tangan dalan gitaran karo blukang. Saking apa kedanan? Saking kedanan kelayung-layung kemudian kayung-yun kemudian orang lain apa-apa kudu ketekan kesempatan Quran masuk menggonjagani bocah tersebut apa? Ya diwaca muka-muka ya sing kau seneng-seneng karo kok tapi aslinya ben bocah tersebut dijaga langsung karo Gusti seneng ya seneng tapi atine kudu dijaga karo Allah wujudnya Quran anak Qurane ya diwaca nopo Mbah Yai
innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Tiwai Quran ora ketang sa ayat. Ana maning wong lanang nembe bojo rong wulan telung wulan setengah tahun gedene matur karo Mbah Yai, Mbah Yai, kula niki mumet nang apa? Bojone kula cerewete ngungkuli 73 desa. Karena Mbah Yai diparinginya men kue aja bingung mikiri bojomu sing srewet pripun Mbah Yai ke diwaca seayat Mbah Yai maringinya diamalna nopo Mbah Yai diparingi ayat ngadepi bojo srewet ayatnya ana pak nopo masulin summum bukmun umyun fahum la yarjiun kue ayat yang gue ngadepi bojo srewet jadi kira-kira pak bojo ini jeneng srewet ngotok-otok-otok jenengan summum bukmun umyun fahum la yarjiun diwacakna Quran lu nubatine karo Quran kula jenengan barokah al Quran wong kenek urusane karo Quran dadi wong mulia Allahumma ana wong kepengin sugih Mbah Yai kula kepengin sugih Quran. Quran adalah peresan kitab sejagat diperes kitab sejagat dadine Quran. Quran diperes maning dadine apa surah Yasin. Pengin sugih diwaca surah Yasin ping pinten Mbah Yai 40 ji. Kuwi perkara nyaur utang gampang. Kemergane apa cekelane karo Quran. Wong nek ana ilmune apa-apa kepenak, kecekel ilmune apa-apa kepenak. Mulane ana wong pripun Mbah Yai kula pen kula utange lunas. Akeh po akata Mbah Yai. Quran dicekel jek Quran diperes dadine Yasin, Yasinmu diwaca ping pinten Mbah Yai. Untuk satu tujuan, pengen tujuan satu tujuan terkabul adalah jarene kon pada maca Yasin ping 40 ji. Lah kula kangelan kaboten nek langsung 40 ji, caranya adalah nek ndak bisa dewekan kumpulna tanggane. Wong pira 10. Nek 10 berarti pira? Yasin ping 4. Saben wong yasine ping 4 kan 40 genepi siji sing dumak kuwi ngundang. Nek wong 20 ya berarti yasine ping pindho-pindho, sewong pindho berarti pindho ping 20 40 genepi siji 40 siji disedakoi kon diparingi daharan. Tapi kudu ngomong terang-terangan hajate diomong nak, "Bu, jenengan kula aturi kumpul nang kene." Lah nang apa kula aturi maca Yasin nggih ping wong tiange 20 ya berarti ping loro-loro. Acarane apa? Men lunas men utange pada lunas utange nyong. Diomong nak. Iya. Dadi kon hajate kon diomongaken, dadi blak-blakan sekalian. Kenjenengan kula aturi kon padha nang kene yasinan ping pindho-pindho. Nek wong 40 ya alhamdulillah berarti ping sepisan-sepisan nggih jenengan sepisan-sepisan diwaca dadi ini breng wong 40 cik. Ning kudu blak-blakan kula kepengin hajate kula Bu disunahkan karo Allah ben kabeh utange pada lunas. Utawane urung bojo-bojo. Aduh. Kula ngerungu kaku ajan dengkule les-lesan temen. Iya, ini kenyuwun karo Allah satu hajat untuk satu hajat, untuk satu keinginan ngendikani guru-guru kita semuanya 41 kali ya, Yasin untuk satu kali hajat, untuk satu kali keinginan. Urung payu-payu bojo, diomongaken Bu, jenengan kula aturi kumpul, kula nyuwun karo Allah muga-muga ajate kula ndang pikantuk jodoh, jodoh sing tepat. Ngondingin ah aja diamini dhisik nek nyong. Aduh. Kan kaya niku kan? Satu kali napa? Satu hajat 41 kali ya Yasin. Yasin diperes maning. Dadine apa Bu? Dadine suratul Fatihah. Untuk satu kali hajat kepengin terkabulkan kudu mesti kesempatan keinginan nek diwaca Fatihah 313 kali. 13 Fatihah dibaca satu kali hajat satu keinginan lantaran 313 kali suratul Fatihah nyuwun karo Allah ya Allah kula kepengin apa satu kali hajat satu kali keinginan untuk satu doa 313 ke insya Allah gampang dijabah karo Gusti kan kecekel kuncine niki kan kecekel kuncine apa-apa nek ana ilmune kepenak Fatihah diperes maning dadine bismillahirrahmanirrahim. Kepengin kesempatan sing dadi tujuan untuk satu kali keinginan maca bismillah ping pira hono corokone bismillah pira 786
786 untuk satu kali keinginan. Artinya apa? Wong nek kecekel kelawan ilmu nek apa-apa kepenak. Wong nek kecekel ilmu nek apa kepenak. Wonten kitab naminipun Fadhailul Quran. Nang kono ana cerita wong lanang wis umur bahkan lebih umure bujang, umure 47 tahun. Bujang 47 nek kulo kan ya pira sih rolikur tahu lah iya si anak-anak lah ya si unyu-unyu kulo rolikur tahun lah niki anak bujang umure 47 tahun niki tenggita foto ilul Quran bujang niki ditangleti karo Kanjeng Nabi le nggih Kanjeng Nabi kowe urung bojo dereng umurmu pira kawan dosa pitu lo patang bulu pitu durung rabi-rabi dereng sebabe ngapunten Jeng Nabi kulo bisane dereng garwo dudu perkara nopo-nopo terus kulo niki wedi wedi ngapa kulo niki wedi mbok kula jamane kula duwe bojo ora bisa ngopeni bojone kula wong kula lagi kaya kaya mangan beangel kon ngurusi bojo kula wedi mbok nganti kula niki ora bisa ngopeni anak ora bisa ngopeni bojo ora bisa makani keluarga. Sebetulnya Bu kita secara tidak sengaja dan selalu dilakukan ngenyek karo Gusti Allah apa kadangkala sok kita tidak sadar kita mengatakan lah ngesuk nyong mangan apa lah ngesuk nyong kepriwe lah ngesuk nyong kepriwe mangan apa anakku mangan apa kata-kata itu ketone sepele tapi ternyata bareng dipahami kata-kata itu pada pengeceng ngenyek karo Gusti Allah dianggap Gusti Allah melarat orang mampu ngurusi kulon jenengan kata-katanya membiasakan lah ngesuk nyong mangan apa sepele kata-kata itu tapi gue ngenyek karo Allah ngece karo Allah apa dengan kata-kata lah ngesuk nyong mangan apa lah ngesuk nyong si kepriwe dianggap Gusti Allah orang mampu ngopeni kulon je dengan dianggap Gusti Allah melarat dianggap Gusti Allah kere orang bisa mampu kulon ngurusi kulon je dengan mulanya dihindari itu kata-kata yang pada pengecengnya karo Gusti kulo bingung Jeng Nabi kulo jane pengen bojong di onten kepenginan yang kulo wedi. Ini juga termasuk kendala saya Pak Imam, ini juga kendala saya. Ya, gede cilik ya kendalanya saya lah. Nyong kuwi wedi mbok ngesek bojoku ora bisa mangane iku lho. Tapi kan gue lihat nek kula motor kene iki karo kene kula domai aja omong kaya gue. Ngenyek karo Gusti Allah, tapi kan tetap wedi ya tetap anak ketakutan tetap ada. Lah niki nun saya Bu. Ngentikane Kanjeng Nabi seperti ini. Kowe wedi perkara rezeki barang bojo nggih Jeng Nabi kowe tek tuduhi carane sugih kepengin nggih purun Jeng Nabi niki Jeng Nabi sing dawuh lho ya kowe kepengin sugih nak pengin nggih kepengin Jeng Rasul tek tuduhi carane gelem purun Jeng Nabi aja maning kowe ngopeni bojo siji mbok ngopeni bojo papat sekalian kowe ora bakal kabotan. Niki kula mboten promosi bojo loro bojo telu Pak Imam, cuma kula niki matur utamane ngamalaken Al-Qur'an. Tegese wong nek nempel Qur'an uripe dijamin karo Gusti, maksude seperti itu. Mbok kowe ngopeni bojo papat kowe ora bakal kabotan nek kowe gelem ngamalaken amalan sing tak aturna nggih Jeng Nabi. Kowe duwe bojo siji. Kepengin bojomu ora napa tegese ora terbengkele ora kayung jor-joran dirumati karo Allah kowe ngamalaken kowe apal surah Al-Ikhlas nggih insyaallah apal Jeng Nabi diamalna kowe ngamalaken surah Al-Ikhlas ping papat sedinane kowe gelem ngamalaken surah Al-Ikhlas diwaca saben dinane ping papat kowe padha bae karo khatam Quran urimu ora bakal melarat mergane kowe ngamalaken suratul Fatihah napa suratul ikhlas ikhlas diwaca amalna ngopeni bojo siji Allah kecil ngamalaken surah al ikhlas nomor loro kowe ngamalaken surah
Idza jaa an-nasrullahi wal fath. Diamalaken rong surat diamalna karo kowe, kowe ngopeni bojo loro ora bakal kangelan. Ngoten jeneng Nabi. Iye. Nomor 3. Kowe ngamalaken siji suratul ikhlas, loro idza jaa an-nasrullahi wal fath. Nomor 3 diwaca idza zulzilatil ardu zilzalaha. Kowe ngamalaken surah kowe 3 mau, duwe bojo 3 ora bakal kangelan nguripe golek tipaken nggo wong bojo 3 mau. Paten jeng Nabi. Nomor 4. Kowe ngamalaken patang surah, siji al-ikhlas, loro idza jaa an-nasrullahi wal fath. Nomor 3 idza zulzilatil ardu zilzalaha. Nomor 4 diamalaken qul ya ayyuhal kafirun. Ngamalaken patang surat umpama aku duwe bojo 4 ora bakal kangelan ngopeni bojo 4. Kudu nyekel carane, ora mung surat-suratan tok, tapi carane rahasiane onten. Rahasiane pripun? Rahasianya adalah monggo mas-mas kula turi pinarak teng Karang Rena. Niki soalnya kudu face to face. Guru kula weling kono aja ditidukna rahasiane, engko padha bojo papat. Iya. Engko pada persiapan bojo papat niki guru kula weling nek pengen ana sing kepengin ora aja tidurna nang ngguru panggung nak nggih pripun confess to face. Oh caranya pripun ngaten, tapi intine maknane adalah wong nek cekelan karo Quran uripe ora bakalan kangelan, mergane mesti ditulungi karo Gusti Allah. Wong nganti neraka kuwe ora wani nglandrat kula jenengan nek ati kula jenengan ana wujude Quran. Bagaimanapun ganase neraka, makhluk neraka, malaikat ganas kaya kaya, makhluk malaikat. Sedangkan apa ya nang yang namanya rewang, wani, wani apa? Gawe rekasa karo bendarane ora. Ora nana, rewang nek wis krungu perkara bendara wis ora wani ngapa? Ngapa? Malaikat krungu kalimat Allah, apa maning krungu Quran mung kalame Gusti Allah, ayate Allah, malaikat apa maning nyenggol nyiksa bebabar blas. Mulane sing jenenge neraka ora mampu nyiksa kulon jenengan asalkan ati kulon jenengan ana wujude Al-Qur'an wong kuwe kalame Gusti, ayate Gusti. Mulane Mbah Yai pinter. Bado maghrib kulun jeneng disangoni kulhu ping telu. Saben sore jemua sore sangoni Yasin wulung bodo telu ayat kuwi dalam rangka ben ati kulun jenengan mesti langsung dijaga karo Allah, dijaga dunia akhirat. Wong Quran oleh-oleh he Kanjeng Nabi, tinggalane Kanjeng nyekeli Quran kelawan sunnah digawe selamat karo Allah lantaran derek Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi Allahumma. Ramilo kita nderek-nderek hormat lantaran nyebut asmane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dipatung ora kena, dikalikatur ora kena, difoto mboten pareng. Carane kita rindu Kanjeng Nabi nyebut-nyebut asmane Kanjeng Nabi. Carane apa? Sholawatan. Nadane Bayati Mas Cobi, kita nderek-nderek kali masyarakat Nusa Ungu. Satu nada diangkat coba, Mas. Iya. Es metang hamil anak-anak sing soleh solihah Allahumma, yeah. Anak soleh solihah gue tercidak atas dasar ibu mau kula matur. Nomor 2 pendidikan telung perkara. Siji mbak-mbak calon-calon istri, kula calon-calon suami. Insyaallah, insyaallah. Aduh, aduh, aduh. Aduh, dengkul leles-lesan. Aduh. Ngaten, Bu. Siji, anak soleh-solehah tidak lepas dari doa orang tua. Jadi ketika ada kula matur kali Mbah Yai, Mbah Yai, kula kepengin benjang bareng duwe bojo anak sing soleh-solehah. Carane pripun Mbah Yai? Nek kowe kepengin anak soleh-solehah, nah, hari ini sudah kamu tentukan hari ini. Maksudnya nopo Mbah Yai? Kowe kepengin duwe anak sing kepriwe, hari ini sudah kamu tentukan perilakumu, besok anakmu niru. Karena Kanjeng Nabi dawuh, birru
akum tabirrukum abnaukum. Kula baleni birru aba akum tabirrukum abnaukum. Nek kowe hari ini api karo wong tua, mulyakna wong tua, bekti karo wong tua, sae karo wong tua, besok anakmu maring kowe ya apik. Besok anakmu maring kowe ya bagus. Tapi nek hari ini kowe dadi anak bendu karo wong tua, wani karo wong tua, sekecap karo wong tua, gawe lara ati, gentak nyentak nyelatu wong tua, lah aja kaget. Besok kowe duwe anak, anak sing bakal wani karo kowe, anak sing bakal duraka bendu karo kowe. Ngoten nggih Mbak ya? Iya. Siji ibu mendoakan anak-anak. Anak didongani nek jere guru-guru kula jenengan ngendika, ibu ketika ba'da sholat maghrib tawasul rin. Kenapa fungsinya tawasul mas ulin? Fungsi tawasul adalah mendekatkan diri kita kepada orang-orang yang selalu dekat dengan Gusti, karena bisa jadi kita bukan orang yang selalu dekat dengan Allah. Mulane butuh tawasul. Apa ilmu tempel? Contoh, kita kon langsung kepada Pak Bupati kaboten lanyong sapan jenengan sampa, maka kita bisa sampai Pak Bupati, bertemu Pak Bupati butuh orang dalam. Siapa? Pak Camat. Kita jik-jik maring pendopo, lah kowe si sapa? Ditanya jujurnya, kowe si sapa? Beda cerita kalau kita bersama Pak Camat, karena ada orang dalam pendopo, orang dalam Pak Bupati. Lagi fungsi ini tawasul, kita ndonga kenang apa ngel dijabah, karena kita tidak punya orang dalam. Kita pergi Pak Bupati, bersama Pak Bupati, jik-jik langsung, assalamualaikum Pak Bupati, kowe si sapa? Langsung kita dengan PD kulon jenengan ora bisa, maka butuh. Bisa nempel Pak Camat, sarannya nempel lurae, karena lurae yang berhubungan dengan Pak Camat, kan seperti itu. Orang dalam. Caranya tawasul adalah gawe wong jero. Nempel kita karo Kanjeng Nabi, nempel kita Syekh Abdul Qadir Jailani, nempel kita kepada ulama-ulama, para wali-wali kulon jenengan, orang yang hatinya selalu dekat dengan Gusti Allah. Kita ndak bisa langsung karo Allah, ndak bisa, butuh rambatan, butuh anak tangga, cara ilmu sanad-sanad keilmuane. Langsung Kanjeng Nabi, utek kulon jenengan sing ora mampu, mulane butuh kiai-kiai kulon jenengan. Kiai kulon jenengan wis naker, oke bocah dipangi ilmu semene wis pas, ki bocah semene wis pas dadi guru selain memberi ilmu juga memberikan pengarahan, dadi ora kaboten ilmu. Lha ya ilmu ne kurang ya ora dadi, kelebihan juga ora dadi, mulane porsi. Porsi. Lah sing ngerti porsi adalah guru-guru kula jenengan, ngerti takerane kula jenengan. Sesendingan ilmu ya ora dadi, kaken ilmu juga ora bisa. Karena ilmu apa anggone? Ilmu apa anggone? Duit juga apa anggone? KPKP apa anggone? Siapa sing ngerti takeran? Guru-guru kula jenengan. Ki bocah ngaji kiai ya. Semene takerane. Sapa sing ngerti kaya kowe? Guru-guru kula jenengan. Ora mung perkara ilmu nak ndak, tapi ngerti takeran ilmu sinten guru-guru kula jenengan. Langsung Nabi kaboten tawasul riyen nggih Bu. Bar magrib rampung salat, pikiran karo Mbah Ye teng masjid. Umpamane kondur teng griya. Sembayang maning sembayang sunah. Sembayang wajib nang masjid, duhur, ansar, maghrib, isya, nang masjid. Sembayang sunah api keteng dalem, maksudnya jangan jadikan rumah sebagai seperti kuburan, maksudnya babar blas ora tau nggo salat. Kuburan kan ndak boleh untuk salat. Artinya apa? Rumah tangga, rumah jangan seperti kuburan. Kenane ora tau nggo salat kulon jenengan. Bapak qobliya teng griya, nang masjid nempe jamaah sembayang perdune kondur badiae, kan artinya seperti apike memang seperti itu. Yang namanya sunnah apike nang umah wajib, sholat wajib apike nang masjid, kan seperti itu. Niki dadi apa ya, imbang ya. Dadi bocah merekam perjalanan wong tua. Bapak ketika mangkat sholat rin, bocah ngerti, oh bapak mundut banyu wudhu, kerekam di otaknya anak. Iya, bapak karep mangkat sembayang be salat disit, nggo kondur sembayang masjid ya sembayang maning. Beda cerita, balik kang masjid langsung ngomel-ngomel goleti kopi. Bocah ngrekame ya bapak marah-marah goleti kopi. Ndek kopine. Beda cerita kalau bapak berangkat salat dulu. Bocah ki atine adem, iya ya.
bapak seneng sholat, bapak ahli sholat, nang masjid main, nang masjid mantep, ngonangu maesi sholat, maning sembahyang sun, sunah. Artinya apa? Jangan jadikan rumah seperti kuburan, babar belas orang tau nggo sholat. Sunah, sembahyang sunah, apikin nang umah untuk menghidupkan rumah-rumah kulo, jenengan lantaran sembahyang sun, sunah. Deh, niku bar sholat ibu bapak, bar maghribe, nembe, wis tawasul riin, donga anak-anak. Anaknya pinten telu masulin saben kepala ping Fatihah ping pitu. Kulo matur napa mboten ping 3 mawon Mbah Yai. Apike ping pitu nak minimal amalan ping pitu. Syukur-syukur ping selikur, syukur-syukur ping 40. Syukur-syukur ngendikane Mbah Yai khal ani berjan ping 77. Fatihah saben bocah. Dadi di Fatihah rambung tawasul donga ya Allah, muga-muga anakku sapa. Sapa bu jenenge misale anak ya. Ulin misale saya dadu-adu. Ulin muga-muga ya dari bocah sing soleh, sing pintar, sing alim, sing bener, sing sehat, sing waras selamat. Fatihah, Fatihah, Fatihah ping pitu. Ngo anake nomor loro Fatihah maning ping pitu maning, anake maning ping pitu maning. Niku wong tua, karena anak yang hebat tidak lepas dari priyatine wong tua, terutama seorang ibu. Lho iji dong apik nomor loro bu. Nah niki kan donga maring anak-anak. Lha kula kan takon Mbah Yai, niku nek toli wong pengantin sing wis padha duwe anak. Iya. Yeah. Lha kula misale benjang wis duwe bojo tak hayong padha ora seneng nyong duwe bojo apa? Umpama padane pripun Mbah Yai misale besuk bojone kula komandan cerewet. Tapi wong wadon pancen kudune cerewet ya Bu ya. Ora cerewet bahaya. Nah, nek besok ketone bojomu cerewet, nggih Mbah Yai. Kowe diprihatini ya, Nak. Carane napa ya? Kirimi Fatihah. Carane pripun Mbah Yai? Nah, carane kaya iki ya. Besok nek kowe wis duwe bojo kok ketone bojomu mandan cerewete ngungkuli malaikat. Iya, galake ngungkuli malaikat Jabania, cerewete ngungkuli 17 desa, nggih Mbah Yai. Kowe besok bubu bareng karo bojo, nggih. Romantis, romantis sunah Kanjeng Nabi. Besok wong kowe bisa nyanyi, bojomu dicekel pipine. Aduh. Aduh. Aduh, leles-lesan Pak Samat, leles-lesan Pak Samat. Aduh. Dengkule leles-lesan. Terus Mbah Yai di mek pipine cekel pipine jeng. Romantis sunah Kanjeng dicekel. Bojomu wis tidur, wis bubuk, nggih Mbah Yai cekel pipine. Cek aduh mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Iya. Aduh lah cekel pipine nak mbon Mbah Yai. Romantis nak nggih Mbah Yai, romantis tenanan nggih Mbah Yai. Terus Mbah Yai cekel lambene cek. Terus Mbah Yai ya dikirimi Fatihah. Carane Fatihah ditembung dingin karo Allah nyuwun ya Allah muga-muga keberiwe bojomu. Oh nggih ya Allah muga-muga bojoku sing manut nglesa aja cerewet aja kaya radio bodol misale. Fatihah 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 Fatihah. Kula kan antisipasi Pak Kyai, antisipasi Mbah Yai misale kok si cerewet bae ya diwacana Yasin. Iya diwacana Yasin kuwi barokahe Quran. Siji donga ping maring anak nggih Mbah Yai. Loro aja ndonga elek maring anak. Kadang-kadang kita dadi wong tua marah-marah. Mangkel-mangkel. Atine napa nggih ya Allah, bocah kaya badung bandel. Kita marah ya marah itu karena musim manusia. Manusia ya kudune duwe emosi, emosi ketawa, meluapkan ekspresi emosionalnya ya ketawa, ya seneng, ya guyuk lakak-lakak, ya sedih, ya nelangsa, ya nangis, itu kan karakter manusia ya. Ekspresinya manusia, seneng yang gemuyu lakak-lakak guyu, sedih yang langsa dan sebagainya. Nek lagi marah-marah, marah kena boleh, ya boleh. Tapi kata-katane ibu maring anak dijaga. Anak bocah umur 7 tahun, namanya Abdurrahman. Abdurrahman usianya 7 tahun. Ibune bapake adalah orang-orang yang cinta dengan para kiai ulama-ulama haromen dikumpulaken supaya rawuh berkahi umaeh griyane daleme. Dikumpulaken supaya berkahi kali rawuh kang daleme
keluarga besar wong tuane Abdurrahman. Ibune Abdurrahman nang dapur masak untuk menjamu para tamu, para dayoh adalah masak-masak suwene sedina sewengi. Masak suwene sedina si kita kepenak anak kompor anak apa min kan rekasa ya ana ya masak suwe sing rawuh karena orang-orang balung gede kabeh, para-para kiai gede-gede kabeh, ulama-ulama internasional kabeh, akhirnya menjamu kudu luar biasa. Apa? Hadiahkan makanan, minuman, ulinggawe betak kerdina sedina sewengi. Lare 7 tahun namanya Abdurrahman, ibune oleh masak rekasa makanan dimasak sewengi sedina sewengi oleh masak. Bocah 7 tahun ambil pasir, Abdurrahman kecil 7 tahun ambil pasir, anane panganan diwuru-wuri pasir kabeh. Wuru ambil pak, wuru panganan uli gawe sedina sewengi rampung matang panganan nih diwuru-wuri pasir. Kira-kira umpamane jenengan sing dadi ibune Abdurrahman, jenengan kata-kata sing dikeluarkan napa bu? Bocah kok kayak anak setan ya gue, orang merasa kena bunga nih masuk sedina sewengi apa? Anak darah nih anak setan, anak darah nih anaknya. Bocah ngeres semaur, kadene bisa semaur. Nyong denangane setan, bu anak setan. Kula putrane jenengan, jenengan ibune kula berarti jenengan ibune. Iya. Anak kedokteran anak setan. Beda dengan ibunya Abdurrahman. Abdurrahman melakukan kesalahan mung bocah patute nakal, tapi nakalnya ya umum. Ibune marah, ya marah lah gawe oli panganan sedina sewengi untuk menjamu para wong-wong gede balung-balung gede kabeh, wis mateng panganane digawe dipiyuri. Pasir sapa wonge ora mangkel, wajar mangkel wajar. Masake besuwe angel rekasa barang mateng gak dipiyur-piyuri pasir. Ibune Abdurrahman marah, Bu, marah, tapi kata-katane enak dirungokna. Ya Allah, bocahku pintere kaya gue jan. Ya Allah, ngana minggat. Kon minggat. Tapi imbuane ana, Pak. Imbune apa? Ngana minggat aja nang kene ngana ngimami bae Masjidil Haram. Kon ngimami Masjidil Haram. Bocah 7 tahun domae ngana ngimami Masjidil, kon minggat kon ngimami Masjidil, bocah 7 tahun disabda nang ibune ngana ngimami Masjidil Haram. Hari ini jenengan berangkat umroh, berangkat haji, salat teng sanding Ka'bah ingkang ngimami teng Masjidil Haram adalah Syekh Abdurrahman As-Sudais yang dulu zaman cilik 7 tahun nih disabda ibune kon ngimami Masjidil Haram. Jadi ibune ketika marah-marah tapi kata-katanya dijaga, aja ngomong kasar. Wong mangkel ya mangkel patute, kulo ya mangkel, pak ya mangkel, biasa mangkel kan karakter manusia biasa, tapi lontarkan dengan kalimat yang indah-indah. Anak bocah cilik jajan orang gawa duit, ibune ya marah ngono bakul dendoki ora duwe duit, ibune ya marah-marah tapi kata-katanya sing apik. Ya Allah, bocah kok pinter temen jan kaya menteri ekonomi kok jan lah bisa jajan orang gawa duit. Jadi kata-kata nih mugo-mugo dadi menteri ekonomi kan kata-kata sesuai dengan ibune. Lah kata-kata terbiasa itu sesuai yang ibune bendine ucapkan. Biasa ngomong apik, ketika marah pun ngomong tetap apik, ora kulina ngomong kasar. Tapi ini bentina ngomong kasar, mau marah ya kayak kasar-kasar terus. Bocah kayak anak setan. Tadi anak setan temenan jenengan sing ketun. Mulane kata-kata yang indah dilontarkan. Contoh ibune pun sinten? Abdurrahman yang sekarang imami Masjidil Haram, imam besar Masjidil Haram adalah Syekh Abdurrahman As-Sudais. Gaji per bulan berapa imam Masjidil Haram? Gaji adalah kertas kosong. Kon nulis pira njaluke. Dibiayai negara, diparingi cek kertas kosong, nyoh tulis. Pira-pira njaluk 1 triliun paringi, ora bakal kurang Banda Mekah Medina, ora bakal kurang. Niki barokah Abdurrahman As-Sudais, Syekh Abdurrahman As-Sudais sekelan kelawan Quran bandane ngikuti, bandane ngintili, bandane mengikuti barokah sekelan kelawan Quran. Romo Kiai Haji Muammar ZA sekelan Quran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi ya ayyuhal
ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sattan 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 sattamizli bainal umudiyya wal ibada walamma lamma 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 aqli wa qasqawa wasa'ada. Quran diwaca hebat niki nadanya napa Mas Ros. Jadi nek mas-mas ya yo kubluke NU ya Allah. Bintangnya bengong kuli, bintangnya Kapolri, Kapolri bintangnya papat, bintangnya sanga ibab. Lah iya. Bahkan Dika Prakasa bintangnya bintang papat, bintang lima pak panglima besar Jenderal Sudirman, bintang papat Kapolri kita, ini malah bintangnya bintang sanga. Kula netang letih masulin, jeneng NU bintangnya sanga, ora bintang pitu, nek bintang pitu puyer. Bintang tujuh masuk angin. Iya, bintang sanga hebat. Karena sangan iku dudu angka sing sembarangan. Sangan iku angka sing hebat, Bu. Wali-wali songo. Babagan hawa songo. Awake menung sabolongane ana sanga. Nek cara ilmu pewayangan babagan wiworonowo lawang sanga. Awake menung sabolongane sanga. Kemudian sanga itu angka yang istimewir. Angka yang istimewir. Istimewa. Spesial kayak martabak pokoknya. Angka sanga. Kenapa Mas Dek? Perhatikan. Angka sanga itu angka pilihan. Ini aja sanga-sanga kiu-kiu. Sing badan guyu kerasa kan. Oh iya. Angka sanga. Angka sanga itu dudu angka sing napa? Angka sing pere-pere mboten. 9 angka yang hebat. Sanga ping sang, sanga ping berapae ketemune tetap sanga nak. Orang antel, mari kita buktikan. Sanga ping siji, sanga. Sanga ping loro, sanga. Sanga ping telu, sanga. Sanga ping papat, sanga. Sanga ping lima, iya. Yeah. Sanga ping siji pira? Sanga ping loro, sanga. Wolu las. Siji karo wolu, sanga. Sanga ping telu, loro karo pitu. Sanga ping papat, telu enam. Telu karo enam. Sanga ping lima, papat lima. Papat karo lima. Sanga ping pira? 6 pira? 54 5 karo 4 sanga. Sanga ping pitu 6 telu 6 karo telu sanga. Sanga ping bolu pitu loro pitu karo loro sanga. Sanga ping sanga bolu siji bolu karo siji sanga. Sanga ping 10 sanga bolu sanga kosong sanga. Jadi sanga ping berapa ketemune sanga. Angka sanga itu angka sing bain-bain NU bintang bintang sanga. Tahun lem lingkur lahir NU ijo-ijo genderane NU gambar jagat simbole NU bintang songo lambange NU gambar jagat simbole NU bintang songo lambange baleni baleni tahun 6 likur ijo-ijo genderane gambar jagat simbule bintang songo lambange gambar jagat simbule bintang songo lambange nganggo usole salate NU adzan pindro jumatane NU nganggo kunut subuhane NU sholawatan senengane NU nganggo kunut subuhane sholawatan senengane Joko tingkir umbe dawet dindonga apik loro ajangan dindonga elek maring anak-anak soalnya nek teman di amini malaikat jenengan sing rugi soalnya dindongane elek. Nomor telu adalah aja gampang banding-banding na anak-anak per anak-anak utawa neng nganggo anake tanggane. Kae contoh anake kaki Muhsin misale. Kae contoh anake kaki sapa-sapa-sapa aja kaya gue. Saben bocah punya bakatnya masing-masing, tugase ibu melihat karena saya guru BK, di situ ada pendidik nopo BK karir. Dadi bocah senenge apa? Oh,
bocah sepet ciliku senengane dolanan raket, berarti besok gede dadi ini dokter. Ya. Ki bocah cekelane wayang, besok gede ya bakale. Ya mbu, urung tentu. Teneng kula zaman cilik ora tunyakli wayang ya dadi dalang, ngono ne. Alhamdulillah. Jadi ini alon-alon. Kenapa? Aja ngomong elek, lorok, nomor telu, apa bu? Aja banding-banding. Nah, ora pareng. Karena setiap anak punya kelebihan dari Allah masing-masing. Tugas ibu ndongakna karo titipaken karo para guru-guru kulon jenengan. Ben bocah dingerteni bakate apa, senengane apa, apa karepane, apa keinginane, apa kemampuane. Di situ dikembangkan. Allahumma. Saben bocah. Lah siki ana bocah digoblok-goblokna kuwi lek priwe bisa matematika bodoh temen. Sing jenenge iwak aja diperintahkan menek wit. Iwak aja dipaksa-paksa menek wit keton gobloge. Iwak dipaksa menek wit, iwak ora iso menek wit, mbok tekan kapan tekan. Iya gajah ngenduk ora bakal kecem tembadan apa ana iwak kok menek wit tapi iwak ditelanang banyu ora mawi diwarai bisa renang dewek deh. Dewek kenapa? Allah memberikan kemampuan masing-masing tugas wong tua ngembangna, tugas guru ngembang-ngembang, ngembangna tugas bocah dipupuk nang wong tua aja banding-bandingake ora pantes tur ora apik tur larak dibanding-bandingke. Ojo dibanding-banding. Nyong arep cosplay dadi Farel. Nyonya orang tua lah karena Farel. Kembali bu, mbak lagunya Farel kembali jajan. Bocah-bocah kembali. Ini kembali. Apa lapor? Nanti jajan ini ngapain? Jajal. Wong kong ini. Terus. Carane anak saleh salihah nomor telu kepengin tambah hebat nusawu ngukon pada niru Mekah Medina. Mekah Medina karo nusawu Mbak Samad itu sebetulnya masih hebat secara sumber daya alam nusawu. Nek jenengan teng Mekah Medina panas, bahkan tengah malam pun ana AC pendingin besar. Karena apa? Panas. Dure langkah linglinge ngisore padang pasir ana apa? Panas. Tapi kenang apa? Wong kan sugi-sugi. Wong kan Mekah Madinah walaupun sumber daya alam kurang tapi wong sugi-sugi. Ngingune ora terima kucing nek nang Nusa Bungu ngingune kucing. Tapi nek Mekah Madinah ora terima kucing, bu ngingune macan. Jenengan buka ke YouTube. Ingune para sultan, ora terima ngingu apa? Ora terima ngingu kucing apa kayak anggora-anggora. Oh, ora terima. Kecilikan kaya cekel-cekel semene gedene apa sih? Uli nyekeli apa? Macan. Nusa Bungu ya, akeh macan Nusa Bungu. Jenenge macan ternak, mama cantik nganter anak. Iya. Iya. Ya Allah, wong siki ibu-ibu siki milenial kabeh, ceklane WA kabeh. Momong bocah nganter bocah sekolah SD, be ya Allah, ke anak grup WA. Ibu-ibu niku sekolah SD, iya anak grup WA tulisannya macan ternak, mama cantik nganter anak. Padahal ya jenenge Yawati, Jemwati, Niwati, Rawati, Sum. Tapi bahasa nih nang HP gue besok kita healing ya guys. Ya Allah, besok kita jalan-jalan ya besti. Ya. Tapi alhamdulillah lah daripada guyub rukun Allahumma. Iya. Iya. Mekah Madinah sumber Pak Sunari cara. Mekah Madinah niku ya Allah, panas, sumber daya alam kurang, tapi esi hebat nek sumber daya alam karo Mekah Madinah esi unggul Nusa Wungu sejujurnya. Sebetulnya esi unggul Nusa Bungu nang kene apa-apa dadi nang ndur apa-apa tukul wit-witan wae ngarepan dadi buah-buahan dadi kegodongan dadi kembang-kembangan dadi balon be tukul kok kurang apa hebat kurang apa sih ora kurang apa-apa. Mekah Madinah sebetulnya sumber daya alam kalah dengan kita. Kita itu apa-apa tukul, tanah kita tanah surga, apapun dadi nang ndur apa-apa dadi luar biasa. Gandul nang kene nang dhuwur nang dieng dadine karika. Saben gun hasilnya beda-beda. Inilah tanah kita Jawa hebat apa-apa anak. Jos. Pengin badek munggah gunung kono. Pengin apa-apa anak, pengin iwak wo kono jetis akeh banget. Pengin sing apa? Apapun anak nang kene apapun ada hebat. Nusa mung iku hebat apapun anak.
Tapi kenapa kita kalah suki dengan mereka di Mekah Madinah? Umang kana mobil api-api. Umay gede-gede makrung-makrung sultan kabeh, tapi kenangan apa kok wujude kok napa? Sumber daya alam kurang kok hebat wonge masyarakate. Kita ambil, ambil rahasianya, RHS-nya kita ambil. Apa rahasianya? Mekah Madinah, piyayine, orang-orangnya ora gampang nyepelekna panggilane Gusti Allah. Akbar, Allahu akbar. Hayya 'alas salah. Kaya dan Darussalam ya Bu ya. Hayya 'alal falah. Mekah Madinah uli adzan. Angger maos adane ora kaya niku. Kulo ngene kulo karena ngrene maos adene kasar Pak Camat. Apa mending kulo sing kulo kan suarane serak ora bisa. Aduh suara kaya gethuk ora bisa. Kulo niki suarane memang dicetak niku kasar. Kulo nene kulo karena suarane kasar nggo Baladewa kulo seneng. Iyo jagat Dewa Batara yo jagat Prabu Tito illah dalah. Baladewa. Sik niki suarane lembut ora bisa Baladewa. Iyo jagat Dewa Batara yo jagat kalusen. Karakter Baladewa kan galak. Lha niku suarane suara galak karena kulo seneng suara galak walaupun kulo wonge lemah lembut. Kulo dadi iki kulo kan dadi bocor iso galak. Kulo kan wonge iya panjang lemah lembut. Kulo wonge lesak. Kon galak ora iso. Tapi nek wayang Baladewa oh, iya jagat Dewa Batara iya jagat Prabu Tito Yayi Batara kadangipun Kakang Yayi. Yayi Kresna kok Prabu. Walah dalah lan kowe Yayi Werkudara. Wah. Baladewa ya bule kakangku. Yo nak, ya agama ya ngaji ya dalang ya seni ya mencintaimu barang. Sepokoke. Sepokoke. Iya, sepokoke. Ya, Mekah adane halus. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Halus, nger kula karang rena kasar. Kula adane kasar, memang suarane kula kasar. Ayyala salat. Kasar. Sing halus niku nusawungu. Wah, wow, pamaning Darussalam. Walus banget. Ayya la salat. Hei. Ngadanane mbokane watu. Eh ya, siki ya. Adan subuh, udane udan deres, adane subuh, adane subuh. Sing ngaten ya bujang 70 tahun. As-salatu khairum minan iya as-salatu khairum minan naum enak wajah guyu-guyu tokon genteni mbae aja mung guyu-guyu tok kowe dadi tonggake masyarakat Nusa Wungu dadi cikal bakal apike Nusa Wungu dadi ngesuk sing ngadan lare-lare ning ki sing kubluke NU kubluke gogo banget to NU kenane NU hebat jos luar biasa mantep ya sing ngadan kon ning aja terlalu semangat soalnya bojatan semangatan dadi ora dadi Allahu Akbar Allahu Samad terlalu semangat dadi ning kepleset karena ya semangatan ya rapik ora semangat ya aja ya sing sementing nguber welas ridane Gusti anak-anak kita iya mbak aku ngajak kon ngim ajak kon adzan kon lare-lare sing suarane si bantas si gandang mbah yai kantun ngimami karo mulang-mulang koko pada ko sing cara NU tanfide pelaksana mbah yai suriah ulama-ulama ning ngandani kita semua sing dadi pelaksana nom-nom powernya masih ada adzan tanfide pelaksana pore masih ada mbokar model kaya ngapa adzan ya Allah suarane hebat ayyala salam ayyala salam
Assalamualaikum. Turki kari puji-pujian. Saya pernah ditanya, Mas Ulin, teneng nang Mekah Madinah lah ngomong puji-pujian ya, nang apa ya? Sing ngomong puji-pujian ya nang Nusabu, nang Cilacap, apa? Nang Mekah Madinah orang nang ngomong puji-pujian sebabe, alasannya simpel. Kenapa Mekah Madinah tidak ada orang puji-pujian solawatan beradan? Kue mergane supire tekane keri penumpangnya wis pada kumpul. Ketika bisa teka penumpangnya teka wis pada kumpul penumpangnya supire teka bisa teka regedek. Kuis pada kumpul, penumpangi pada kumpul. Soalnya nang Mekah Madinah adzan jam 12, kuis kumpule jam 10. Dadi makmume wis pada ngenteni. Dadi Syekh Abdul Manzur kuis tekane paling belakangan. Gagah imam gling gling gling. Sawu sufu fakum fa in ataswata subuh min tamami shalah sami nawatona dan sebagainya. Gagah. Lah kita dipraktekne kaya kuwe, imame ora tekak-tekak, ya lah sing teka. Mulane mbah ya baradan Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Tola tole mburi dening suwung ranana wong. Bahaya nambahi Allahumma robba hadhihi da'ati tammah wa sholatil qadi sayyid Muhammadanil wasilata wal wa syarafa wad darajat al rafi wa ba'as wa qahma mamuddanil ladhi wa'ad innaka la tufliful bi rahmatika ya arhamara ini hebat wis adan donga kaya ngurung kumpul sih pada urung kumpul oh mbah ya pengertian ya wong ngasih nang pasar esin nang kebon mbah ya ya pengertian baratan mengurung-urung kumpul penumpangnya sopirnya ngetem ngenteni Rabbana ya Rabbana Iza Rabbana dhalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin nah wis barang kaya niku ditolot-toleteni ngurung kumpul ana wong siji tapi urung gelem lebu nang jaba jare si setengah batang udud apa mbah yai ora marah-marah ya pengerten ya sing ana tintong nah ora apa-apa ngono mbah yai pengerten wis are setengah batang mbah yai ya wis ngono pahpuh ngono bal bul ngono mbah yai pengerten ditambahi puji-pujiane tombo ati iku limo perkarane soale mbah yai atine pegel mulane nambani atine dewek lungur gelmel mlebu. Engko Mbah Yai, maning selawat amal, biasa seperempat batang lumayan 250 perak. Ya Allah, Mbah Yai wis rampung ana apa-apa kemudian urung gelmel mlebu bae Mbah Yai mantan keras. Tiurugi anjang anjang dipen remeti siram kembang regutung mlebu kabeh. Dadi kudu pancen apa-apa ya pol-pol ya kekerasan pancen ya. Nek ora diseblok ora gelem. Yang gini kan, jadi alon-alon. Niku, jadi apa-apa kita ndarek Kanjeng Nabi, iya, tapi pelan-pelan. Kanjeng Nabi, ya Allah, luar biasa. Ramelu kita bisa nih cinta karo Kanjeng Nabi, kon pada nyebut-nyebut, kon pada senang solawat kepada baginda junjungan kita, Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi. Ponten titipan saking para guru-guru kulon jenengan. Mbah Yai Dalhar Watu Congol, maringi dungo kali kulon jenengan, monggo sarang-sarang kita amalkan. Ilmunya tadi kalau kita bukan orang yang selalu dekat dengan Allah kudu perk langsung selalu karo wali-wali ne Gusti Allahumma sarang-sarang mengamalkan dungo saking badal her watu congol magelang bismillahirrahmanirrahim Allahumma katra kitri sukih sapi sukih pari Allahumma malah guyu baleni ngotambar dong ane bismillahirrahmanirrahim sing mantep ya bu ya Allahumma
Katra Gitri. Sugih sapi. Sugih pari. Allahumma Katra Gitri. Sugih bebek. Sugih meri. Nomor loro, Allahumma ubat-ubat bisa nyandang, bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat. Apal Bu? Pripun? Ya, teteng kok ibune konter takoni bapak yang ngejek karo ulin oleh apa? Uli bebek karo meri. Uli bebek karo meri, ngono maka terakhir uli bebek uli meri. Digawe syair mencepet apa lare-lare mbok bar adzan ya nak bar adzan puji-pujian nganggo sakit. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat ubat muka muka binaringan selamat. Muka muka binaringan. Kenang apa lara-lara kon padang ngupat tinggal letih ilmu tolabul ilmi karena duduk. Nah ada seseorang matur teng kiai, Mbah Yai kulo niki masalah pirang-pirang. Mikiri apa mas? Mikiri bojo, mikiri anak, mikiri apa baik kula pikir Mbah Yai. Jadi menurutmu masalah gede Mbah Yai, masalah angel-angel, ruwet-ruwet Mbah Yai. Kula nyuwun dongane lantaran banyu toyane jenengan. Mbah Yai mundut gelas cilik paringi toya. Ya persis kayak iki Bu, persis banget ya ini. Buka tutupe. Lah barang kaya niku kulo nyuwun toyani pun Mbah Yai kulo nyuwun didongani lantaran berkat toya meniko oleh Mbah Yai didongani. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lah barang kaya niku wis didongani warna-warna karo Mbah Yai kaya kena kaya biasa nggih Mbah Yai. Masalahmu angel? Angel. Ruwet? Ruwet. Kowe maring buri nyuwun karo Bu Nyai. Nyuwun apa Mbah Yai? Matur karo Bu Nyai munduto sarem. Napa sarem Mbah Yai? Napa Mbah Yai? Uyah-uyah nggih. Mundut garam, pinten Mbah Yai, rasa kakeh, segegem bae. Punyai nyuwun sarme, mundut nak, nong piti, teng piti pundut segegem, segegem kathah, gegem setek kemana babun, rampung, sampun Mbah Yai, didelah nang gelas, niki sarme didelah nang gelas, iya, estu Mbah Yai ismanu to manut, pure, terus Mbah Yai, ya diaduk, karo niki. Kluntang, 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 kluntang. Terus Mbah Yai diombe, diombe Mbah Yai ini ngasih ombenan, ombenan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ini orang patia kerasa kopi apa ya jadal balik ini maning. Alhamdulillah tapi emang dan orang kerasa lega apa ya bu ya. Iya, alhamdulillah. Rasane apa nak? Gih rasane gih asin sangat Mbah Yai. Rasane asin banget, banget, banget Mbah Yai. Asin banget, banget, banget ting asin. Nak rungokno gih Mbah Yai. Manisnya tanggul, aduh, terima kasih. Jadi manisnya tang jenengan, aduh, jen. Iya kok marai. Iya. Ya Allah, belum barang kaya niku. Masalahmu ora akeh jane nak. Sepinten gedene mung setekem. Mikiri bojo, mikiri anak, mikiri duit. Gedene masalahmu gedene mung segegem. Tapi tenang apa banget ing kerasa nang awakmu asin uyahe banget ing asin mergane apa? Gelase cilik, wadahe cilik tur banyune setitik.
Saged menangkap? Nah, bisa nih kue kerasa asin banget, makan kumung gedeni mung sekepel, gedeni mung setekem, uya mung setekem, tapi kenang apa rasanya asin banget yang asin, mereka nih gelasnya cilik, banyu nih sedidik, jel nih gelas-gelas gede, gelas-gelas gede nganggo, ya Allah misalnya. Yang orang lama itu ngunang matang gelut apa orang kopi karo apa, ya barang ya. Banyu ini setitik, uya emang setekem. Tapi kenapa apa rasanya asin banget yang asin. Mereka ini banyu mau setitik, gelasnya cilik. Ngatain Mbak Yai, ya. Kue maring buri, nang jejer kompor, nang jejer tungku, nang jejer pawon, kue ana wujudnya uya. Uya gedene selawe kilo. Ngatain Mbak Yai. Kue ana uya krosok gedene selawe kilo, sekarung ambane, sekarung gedene gawanan maring buri, nang buri ana kolam gede banget. Nggih Mbak Yai. Selawe kilo selangkung kilo. Nang buri anak kolam. Uyae sorna nang kolam. Mungkin bayai. Sor pure dikudek karo apa kayak pring apa apa. Kluntang kluntang kluntang. Mbon bayai diombe. Karo tangan niko. Sot sot. Rasanya keberiwe seger mawon. Rasanya keberiwe seger mawon. Asin apa ora babar belas bayai. Nah. Padahal ora segedene ora sekepel gedene selawe kilo, tapi kenang apa ora ana rasa asine babar blas, mergane banyune luwih akeh ketimbang uyahe tur wadahe gedhe banyune akeh. Mbah Yai kula yakin Mbah Yai niki guru-guru kita Romo Kiai Bisri Mustofa Romo Kiai Imam. Masalahnya masing-masing kata, apalagi seorang kiki iku masalahe gedhe. Ya mikiri keluarga, ya mikiri anak, ya mikiri iya keluarga tangga teparo, ya mikir umat-umat teh kanjeng nabi priwicarane ngambah dalane Gusti Allah. Pak camat masalahnya banyak, Pak camat ngurusi wong sekecamatan lho, ngurusi wong seumah bae rekasane kaya ngapa ngurusi wong sekecamatan, palem Pak Lurah, pamening Pak RT, ora li apa-apa Pak RT sing kena. Apa-apa RT ne, apa-apa RT ne, wong ra meni nyong RT. Tribulanan be macet ya. Tribulanan be macet be berat. Bisa ya Allah. Mokal dadi RT ke siap-siap tombok pokoke ngono. Mulane ramane kula 20 tahun dadi RT. Langsung sing gelem dadi RT. Ya alhamdulillah bapakku ya termasuk ya pejabat Pak Kiai Imam, pejabat tingkat 7. Iya. Tingkat 7 ngisor dewek maksudnya. Alhamdulillah. Lah niki seorang lurah, seorang camat, orang nganggo ilmu ya bahaya. Semuanya cekalan ilmu Pak, apalagi Mbah Rahmat seorang ya Allah pemimpin-pemimpin desa serong nopo tiga periode hebat. Masalah beliau banyak sekali Mbah Rahmat, masalah ngurusi desa, ngurusi BLT, ngurusi apa, ngurusi wong mat, ngurusi wong sing manut bang banget. Mbah Lurah rekasa angel KBKB pemimpin-pemimpin kita, pemimpin agama, pemimpin masyarakat rekasa, Pak polisi jagani masyarakat angel, tapi kenang apa santai-santai saja, tapi kenang apa kok indah-indah saja, anak ilmu nih jadi apa-apa dihadapi tenang, ora jere kemrungsung, ora jere gemrungsung, mergane apa kecekel ilmu nih apa-apa kepenak. Allahumma Mbah Yai kada masalahnya Mbah Yai lho nggih Pak Kiai Imam, Pak Kiai Bisri, kita semuanya, para kiai-kiai kulon jenengan kabeh, banyak sekali masalahnya, tapi Mbah Yai tetap santai, indah saja, dunianya indah saja, ora digawe merengut, ora digawe sumpek, kenapa? Ilmu nekadah, banyu ne lebih akeh kendimbang, ya itu sing gawe uripe tenang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah, sebelum kita wangsul, kita semuanya pulang ke rumah masing-masing, kita tutup dengan doa penutup. Katuran Romo Kiai Imam Al Udin untuk mimpin doa. Kali kulo mboten mboten kulo nyuwun barokah pandonganipun karo men cepet-cepet Pak Kiai. Amin. Nggih, katuran Romo Kiai.
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tukhrina wa maulana Muhammad. Sayyidil awwalina wal akhirin was salim radhiyallahu ta'ala tabaraka batina rasulillahi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda fi limakafu mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yabil adhim asultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa dudahna biha min jami'il sayyidat wa tarfauna bika indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal khair min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warzuqna kamala mahabbatil mu'minin wa la taj'alna fitnatan liqaumiz zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wazghalil zalimina bidh-dhalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wazghalil zalimina bidh-dhalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wazghalil zalimina bidh-dhalimin wa akhrijna minhum salimin wa akhrijna minkum salimin wa akhrijna minkum salimin. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ahu wa harinal batila batila warzuqna tinaba. Allahumma ahsin aqibatana fi umri kulliha wa khizzi dunya min adhabil akhirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad bi'atati kulit ta'in wa tawain wa barik wa sallim alaihi wa alaihim kasira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabika alaihi salati wassalam fi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa budughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiban wasi'an wa waladan salihan wa waladan salihan wa waladan salihan. Allahumma rizqna warzuq auladana fil ilmil ulama'il amilin wa haqliyani bi rahmatika ya arhamar rahim. Allahumma allimna ya Allah, Allahumma allimna wa allim auladana al-Qur'an wa faqihna wa faqih auladana fid din. Allahumma inna na'udzubika min ilmi la yanfa' wa min du'a'i la yasma wa min qalbi la takhsha wa min nafsi la tasba. Allahumma inna na'udzubika min al-hammi wal hazan wa na'udzubika min al-'ajzi wal kasal wa na'udzubika min al-jubni wal bukhl wa na'udzubika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma ij'al اخر كلامنا لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم اجعل اخر كلامنا لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم اجعل
min ahlil jannati wa ahlil khairi wa ahlil ilmi wa ahlil ibadah wa ahlil syukra lillah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina illa lil ladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siratal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil sirril fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin izyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur nuwun panuwun ngarsanipun Rama Kyai Imam Al-Audin sedaya para alim para kemarang samarawuh Rama Kyai.